Kowe lar melu-melu ora. Aku ping notok. Aku nek disengene iki senggol katurke dosane. Manuk semaning jajalan ati iblis lanat. Saya ngina karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Saya ngecek karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Ayo, nek pancen wani, tak gawe sayembara perang. Sapa sing cilik gedene iso ngungkuli kadikdaning Baladewa, wenang boyong pustaka Jamus nyang jimat Limasada. Piye to iki, Matra? Ora dong, kecepeten e. Ate tegal jam belajar lati saya lewat itu. Sila kalau bocor. Mek ngono kuwi krunguku. Digawe sayembara perang. Sayembara perang? Heeh. Sapa sing cilik gedene iso ngungkuli Prabu Baladewa menang boyong pustaka Jamus Limasada. Lho, gawe sayembara dasar para nyata. Tro. Gentane sik tak nguyuh. Padune. Nek ana sarek gelut dikon kaki. Yen perkarane nguyuh tenan. Yen kowe tak cekel aku kleru karo kowe Petruk. Lah, kene sampe iso menggale. Sukne niku dijak omong-omongan sik ora waton terus ngegongkele okol. Terus ngegongkele dedaya sapa-sapa arep dicekel sapa-sapa arep dirangket. Lah, mboten sae kedadosanipun. Pripun? Sios nyekel kula napa mboten? Ora. Malah kowe tak anggap bener perkara iki Petruk. Wis penake wetenge, Truk. Mari, wes, aku ora krungu matus ngono. Iso ilang angine jan. Oh ya syukur. Ah, piye gajul ya? Ora wis. Iki wis siap aku rasa wis. Wis aman kok. Oh ya syukur. Lah terus ning yen aku wis ngerti kahanane iki, aku ora sida nyekel kowe, ning kowe durung tentrem. Lho kok durung tentrem? Sing bakal tekan kene Kakang Garukaca Kakang Antarja. Nek aku iso tok jar rembugan. Ning nek piyai loro kae angel dijak rembugan truk. Waduh. Ndasku kok migren ya. Piye ndase dipecah apa piye? Ya ora ngono. Aku iki nek muni ana masalah terus sirahe mumet wetenge lara, nek ayem ya sehat. Heeh ya. Mendrak alon tata trapsilanira ngaja makan astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe Abranta yen ngandika magawe Abranta Koko Prabu dereng ngantos puranggen kula nampi sabda pangandika paduka menika kadidene sowanipun Petruk Panakawan mongko sowan tanpa tinimbalan Koko Prabu jagat waisaning Bathara Wayapura jagat Yayi nadyan mekatono Petruk menika tasih Panakawanipun Pandhawa mbok menawi Petruk sowan wonten wigatos tumunten katimbalana menapa wigatosipun Petruk sowan Yai Prabu Darmakusuma Koko Prabu lenggah pinarak ingkang langkung sekeca kawula nun ngestaken dawuh Panakawan Petruk
padha rarja sapraptanira Panakawan ning Datulaya Praja Ngamarta Petruk Kanthong Bolong Nuwun amit pasang Kalimantabe tinebena ing ladene Demawahing Tawang Tuwang sinuwun. Menawi wonten lepot anggen kula ngabiyantur ngersa paduka diagung pangaksami. Menawi wonten kiranging tata krami kula nyuwun pangapunten der kula menika namung Panakawan. Kula namung kawula alit menawi wonten telepatipun diagung pangaksami. Nyaya Petruk ora dadi ngopo. Kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya Petruk ndak tampa pangestuku tampanana Panakawan. Nun nggih sang anggen kami dadosaken jimat. Panakawan Bagong padha rarja sapraptamu. Panakawan nun amit pasang Kalimantabe tinebena ing ladune Demawahing Tawang Tuwang sinuwun linepatna ing tulang manuk. Menawi wonten lepat diagung pangaksami kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk sandhap pada paduka sinuwun Prabu Puntadewa. Iya Bagong ndak tampa pangestuku tampanana Bagong. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan Diwaji. Prayoga nanggon mulungga. Nun inggih sanget mboten kirang prayogi anggen kula ngabiyantara ngersa paduka Gusti kula Sanata Prabu Darmakusuma. Petruk Kanthong Bolong padha rarja sapratamu Petruk. Sinuwun Ndarawati menika. Iya Petruk. Oh nggih. Wilujeng Den. Bekti kula kunjuk sinuwun. Iya. Tak tampa pangestuku tampanana. Nun nggih sanget anggen kawula ndadosaken jimat. Panakawan Bagong padha rarja sapratamu. Pangestunipun sinuwun Kresna. Wilujeng Den bekti kula kunjuk nggih sinuwun. Iya Bagong tak tampa. Pangestuku tampanana Bagong. Nun nggih sanget anggen kawula muni dadosaken jimat paripe. Panakawan Petruk padha rarja sapratamu. Panakawan Petruk padha rarja sapraptamu. Wilujeng bekti kula kunjung nggih Den Ndara Baladewa. Ya Petruk tak tampa. Ora liwat pangestu ning Baladewa tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayana ning kasantosan. Wong edan Bagong padha rarja sapraptamu. Wong edan Bagong padha rarja sapraptamu. Lho. Lah kok dadi ora semaur ki piye? Aku ki Ratu Mandura nimbali karo Panakawan wujude Bagong. Timbali apik-apik kok ora semaur. Petruk, Nun. Adimu ditimbali kok ora semaur, Gong. Kok ora semaur? Kowe wis tau weruh aku kentrir apa? Ha ya urung. Nah, nek urung ya sing apik nek nimbali kuwi. Arep aku ki mung wong cilik, arep aku ki mung Panakawan, ning aku ki ya menungsa, Tru. Dumeh kono dadi ratu terus wenang ngedan-ngedanke kawula cilik napa piye? Ya nek arep diajeni iki ngajenana, aja sapenake dhewe. Aku ki nang omah disembah anak bojo nang kene dilokke wong edan. Koko Prabu? Piye? Koko Prabu menika nggih klentu kok. Lho, kleruku ana ngapa niki? Bagong menika dereng nate edan kok diundang wong edan. Walah dalah jebul loro atine tak celuk wong edan. Ya wis, yen pancen loro atimu tak celuk wong edan, wong Bagus dhewe sak donya Bagong padha rarja sapraptamu. Wong Bagus dhewe sak donya Bagong padha rarja sapraptamu. Gong, kowe iki ditimbali wong edan ora semaur, wong Bagus ora semaur. Kowe tak omongi ya, Tru? Aku ki nek ngiloe sok girap-girap dhewe lho. Lah iya lah ngopo? Lah kok diceluk wong Bagus? Wis bayangno. Sing jeneng wong Jawa ki wong ngece karo wong lulu kuwi larane lara wong lulu. Oh ngono ya. Aku elek dunekke Bagus ki padha karo kowe kabar bohong utawa saiki jenenge Haem. Hoak. Hoak kok Haem. Aku sore-sore anggere weruh ajang metu iki rasane kaya wis. Isih sore, heeh. Kuwi jenenge ora pas kaya ngono kuwi. Koko Prabu. Piye? Panjenengan nimbali mbaya sing apik wong Bagong menika tiyangipun kados mekaten kok senengane dijarak lho. Mbaya cukup Bagong ngono wae, tak kepenak to. Ya wis. Bagong Padhararja sapratamu. Nah, ngono wae kepenak kok. Padhararja sapratamu. Heeh, slamet. Lho, ora bosok ya, Ndreng. Lali e. Nyuwun pangapunten wilujeng dereng sambikala. Yo. Bekti kula kunjung nggih, Den. Yo, tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan.
Prayogan nunggu lungguh. Nun nggih sampun mboten kirang prayogi. Asuk neng ngonten niku. Ora kok dume dadi ratu kok karo kawula cilik kok ngedan-ngedanke. Wah, ra suwe lemu dadi ratu. Bagong niku nek omong cen ngonten niku di ngapura nggih, Den. Yo, ora apa-apa aku wis ngerti watake Bagong. Petruk. Nun, selamat kamu. Pangestunipun Ndara Werkudara wilujeng bekti kula nggih, Den. Yo, Bagong. Nun, selamat kamu. Nun nggih Ndara Werkudara bekti kula konco nggih, Den. Yo, tak tampa. Petruk Bagong padha rareja sak praptamu. Ndara Janaka wilujeng. Ndara Janaka wilujeng bekti kula nggih, Den. Iya, Bagong Petruk tak tampa. Ponokan Petruk, ponokan Bagong padha rareja sak praptamu. Ndara kembar wilujeng bekti kula Ndara Naklasdewa. Ndara kembar wilujeng bekti kula konco Ndara Naklasdewa. Iya, tak tampa. Prayogakna Petruk. Lha nggih. Prayogakna Bagong. Nun nggih, sampun boten kirang prayogi. Petruk kanthong bolong wonten dawuh. Ana wigati apa sowan mongko tanpa tinimbalan? Apa saka karepmu dhewe, apa saka karepe bapakmu Semar, apa pancen diutus dening wong tuamu? Nun nggih. Sampun kepareng matur sinuwun. Wis ndak keparengake Petruk matur sembah nuwun. Menawi wonten lepatatur kula Diageng Pangaksami kepareng ngaturaken tebah Siti Sekul binonteling ron klapa. Iya Petruk wis ndak tampa. Lho nggih. Menika ngaten nggih sinuwun. Estunipun sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak, namung kula menika dapur dipun utus dening Bapak Semar. Nuwun sewu. Bapak Semar niku wis pinten-pinten dinten menika mbebingung atine anak-anak. Udakara wis wonten sesasi niki bapak niku kaya wong lara ning ora lara, kaya wong masuk angin ning jane awake waras. Iya, nggih. Mula terus kula kalih Bagong kalih Gareng matur ngersaning bapak, "Pak eneng apa to, Pak?" Nek pancen bapak kuwi ndek kekarepan, saiki bapak ki paring pangandikan, mengko sing nuruti anak-anak. Merga wong urip ning alam padang ki cakra manggilingan. Nek bocah-bocah kaya aku Gareng Bagong ki isih bocah kuwi dadi gupang kula wentahing wong tuwa. Ning nek anak-anak wis dewasa kuwi kudu iso kula wentah kalawan wong tuwa. Nek nganti aku Gareng Bagong kok ora iso kula wentah karo wong tuwa kuwi aku dadi anak sing murtad. Bakal ditutup lawanging swarga kanggoku. Mula nek bapak duwe apa-apa, duwe pepenginan ngendika wae engko anak sing bakal mituruti. Bareng kula matur ngoten niku bapak niku terus krekel-krekel. Waune mboten kersa dahar, mboten kersa ngunjuk. Terus teko dijoke teng gelas dunjuk. Terus watuk terus paring pangandikan. Bapakmu ngendika apa? Ngeten iki. Ampun kinten kula mboten tata krama kalih Sinum Prabu Darmakusuma, nung kula ajeng nirokke apa sing dingendikake bapak. Iya ya Petruk kepiye? Ngeten iki. Truk, Reng lan kowe Bagong. Aku meneng wae iki ora aku sedih. Aku meneng wae iki aku ora masuk angin, aku ora lara. Tur aku ora mikir kulawargaku wis mentas kabeh. Ning sing tak pikir iki kewajibanku urip ana ing alam padang. Kowe ngerti to? Biyen nek aku gelem dadi dewa iki uripku ora kaya ngene iki. Ning merga saka gandrung nggonku, gandrung marang katentreman, gandrung marang karukunan, mula aku milih dadi titah. Dadi pamomong, dadi wong loro saudon telu saurupan. Sing tak mong ya kuwi para satra ing ngateteken ati suci pepayung budi rahayu. Nganti aku momong para Pandhawa iki momonganku sing paling suwe dhewe tak mong. Wiwit Pandhawa isih cilik nganti saiki wis padha mukti ngawibawa Nyakrawati mbau denda, aku nderekke para Pandhawa. Tur aku ora ndang pamrih apa-apa, ming netepi kewajibanku minangka dadi pamomong. Aku ora milik bayar, aku ora milik bebungah, aku ora milik ganjaran, ning aku milik supaya apa sing tak karepake kuwi iso kasembadan lantaran para Pandhawa. Ya kuwi memayu hayuning jagat. Aja nganti jagat iki kobar dening angkara murka. Iya. Nggih. Lah kok bapak sedih pripun? Ngene to. Ngamarta kuwi biyen negara ingkang kondang panjang punjung pasir pawukir Jinawi gemah Ripakarta Tata Turaharja bebasan wiji digawa manuk miber wae tiba ning lemah Ngamarta bakal tukul ngrembaka woh-wohane. Kuwi saka subure, saka apike, saka tentreming para kawula, saka rukuning para kawula. Kuwi biyen ning saiki kok wis beda.
Sing tak weruhi ngendi-endi padha regejegan, sing tak weruhi ngendi-endi padha bentak sirah, sing tak weruhi ngendi-endi padha sikut-sikutan plirik-plirikan, mung perkara sepele, nganti mentala nekak sedulure, nganti mentala mateni tangga teparone, ming perkara bab sing sepele. Lah iki tegese Ngamarta iki wis krisis moral. Rasa kamanungsane wis ilang. Wis ora undi rasa kamanungsan. Antaraning siji lan sijine embane urip ana ing tengahing alas. Iya Petro, nek Ngamarta tak nengke wae arepa diayomi dening para Pandhawa, iki Ngamarta paribasane amung kari sak siliring bawang, sak umuring jagung, sak uruping damar. Ora suwe meneh Ngamarta mesti bakal remuk bubuk dadi rempon. Lah nek Ngamarta ambruk, sapa sing dicucuh? Semar. Mergo Semar ora iso momong marang para Pandhawa, ora iso njejeke marang para Pandhawa, ora iso nuntun marang para Pandhawa. Ngoten niku. Terus kula takon melih, lah kok terus bapak kersane pripun? Mula aku pengin bangun Ngamarta kanthi sarana aku bangun kayangan. Kaget kula. Gareng ya kaget, Bagong ya kaget. Kaget kula mesti niki mengke apa-apa dibuyukke teng kula karo anak-anake kabeh. Monggo kula anake Semar niku ya kabeh kere kabeh. Kok arep bangun kayangan? Saderenge kula matur bapak wis paring dawuh kowe rasa kaget. Aku bangun kayangan ki ora bangun papan sing magrong-magrong, sing dumadi saka jamrut mutiara hergeni, saka emas kuwi ora. Embane wangunan ana ing kayangan kuwi ora. Ning kayangan ki papan sing kebak kanikmatan, kayangan ki papan sing kebak karukunan katentreman, uripe padha matsinamatan daya dinayan. Tunggal cipta rasa karsa lan karyane. Ning kono ora ana plirik-plirikan, ning kono ora ana ecek-ecenan, ning kono ora ana cedha-cinedha, ning kono ora ana regejegan, anane ming sayuk rukun tetunggalan manunggal urip bebarengan. Lah iki arep tak ciptake ning negara Ngamarta. Seranane aku mbangun kayangan ki mung kinarya sanepaning tembung sing luwih bener, aku pengen bangun negara Ngamarta pulih kaya negara ingkang dadi contoning para negara-negara liyaning negara Ngamarta ingkang kalukeng rat hanjayeng bawana nganti kalukeng ngebaki jagat iki wekasan padha niru marang negara Ngamarta ingkang negara ingkang kebak ing katentreman lan karukunan. Lah syarate apa, Pak? Syarate kowe tak kongkon ning negara Ngamarta. Aku njaluk Pandhawa 5 rawuh ning Karang Kadempel, ngestreni nggonku bakal duwe gawe bangun kayangan, sinambi mundi pustaka jamus miang jimat kelima sada. Supaya Pandhawa nyaketi gumrigaing para kawula, supaya Pandhawa iki caket rasaning marang para kawula. Lho, terus dasare piye, Pak? Lah iki ngene kowe tak kandhani. Janjane kawula iku ora butuh dibuyuki brana picis. Kawula iku ora bakal diwenehi bondo donya kuwi ora. Ning kawula negara Ngamarta iki butuh dicaketi dening pengarepe. Nek pengarepe sregep nyaketi marang para kawula, kawula nggone padha dandan desa padusunan dicaketi dening para kawula ora ketang ming dikaruhke. Niku sampun mujudaken satunggiling bab ingkang wigatos tumraping negari menika. Krana dados rana manunggaling kawula lan Gusti sami-sami hangangkat negari Ngamarta menika supados pulih kados wingi uni. Ngaten menika. Mila sowan kongsanipun Sinum Prabu Darmakusuma menika ingkang wigati namung badhe amboyong dhateng para Pandhawa gangsal cacahipun supados rawuh wonten ing Karang Kadempel dinten sakmangke kinarya ngrancakaken lelabetanipun Kyai Semar. Wewangunanipun Kyai Semar inggih menika badhe bangun kayangan cekap semanten atur kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yes. Ora ngono ora rampung-rampung ya, Gong. Wis cekat-ceket wae. Ha iya. Petro dalem apa kang dadi karepe bapakmu kuwi becik? Nggih. Lah terus ning Pandhawa ki ora mung aku tok. Lah nggih, 5 cacahipun Werkudara, Janaka lan kembar klebu Pandhawa. Mula aku tak nanting karo Pandhawa liyane dhisik Petro. Monggo menika langkung prayogi. Werkudara, apa? Piye Dimas mungguh penemuning Siadi dina iki mangkat? Wah, yen perlu Semar ngetokke Prabiya, aja saka Semar. Petro, nun. Prabiya nggone bangun kayangan. Njupuka Njodipati. Entek ora apa-apa tak golek meneh. Alhamdulillah. Nyenengke Petro kantong bolong.
Prabiya saka Madukara ya ora bakal owel. Petruk kantong bolong yen perlu saka kasatriyanku ya ora bakal owel. Piye, Gong? Proposal masuk semua le. Sapa ora gleleng. Wah, wis aku bendahara lho, Truk. Lho. Aku njur ndaftarke dadi bendahara lho. Wis kudu. Nek ora aku duwite mesti kemecer-kecer. Ora ana gunane. Petruk dalem kesaguhaning para kadang kono mau wis gumolong nggone bakal bantu marang bapakmu. Nggih. Ning rasaku isih kodeng. Sebabe merga iki mawana Piyai Agung ingkang rawuh uga mbutuhke pustaka Jamus Kelima Sada. Lho, sinten? Koko Prabu Ndarawati. Sinuwun Kresna? Iya, Petruk. Wigatosipun kok kepengin nyuwun ngambil pustaka Jamus Kelima Sada? Ndarawati ketaman pegebluk. Bisane waluya nirmala temajati yen to tinumbalan wujuding pustaka Jamus Kelima Sada, Petruk. Lho. Ndarawati ketaman pegebluk. Isane waluya nirmala temajati yen tinumbalan pustaka Jamus miang jimat Kelima Sada. Iya, Petruk, Gong. Ndarawati ketaman pegebluk. Lho, terus Sinu Ndarawati rawuh mrene nyuwun ngambil pustaka Jamus Kelima Sada arep nggo tumbal wadaling Praja Ndarawati supaya waluya temajati jati temah mulya. Aku entuk omong rayi, entuk. Ning nun sewu lho nek omong aku iki ora kok ngelincipi carang papak, ora kok aku gawe urup-urup ora, ming kanthi berdasarkan fakta. Piye? Piye, Gong? Nun sewu nggih sinuwun. Iya, Bagong, piye? Ngeten. Wonten piyai sepuh sami nyebataken nek dadi pengarep ki aja mung netra lair tok sing dibuka, ning netra batin kudu iso nyawang. Merga saniki nuwun sewu, akeh wong sing seneng apus-apus, ketoke kanca ning nyuduk saka mburi, ketoke sedulur ning tegel gawe kacintrakaning sak pepadane. Nuwun sewu menika. Iya, Bagong, ora dadi ngopo. Nggih. Kados sing kelampah menika. Saniki ngaten carane goleki ngaten. Kanugrahan niku diparingake dewa kagem wong sing apik bebudene, wontene bebendu pagebluk. Niku diwenehke dewa kagem papan sing pancen wis ora iso dielekke. Tegese papan panggonan sing pancen kebak maksiat, wonge kebak angkara murka budi candala. Niku pantes kena pegebluk. Iya, Bagong. Ning nuwun sewu, Ndarawati kok ketaman pegebluk menika miturut kula perlu dipertanyakan. Lire piye dasarmu apa? Lho, sing lenggah kedaton Ndarawati menika sinten? Sang Prabu Sri Bathara Kresna. Nggih ta? Mangka jagat menika sing dijuluk Prabu Sri Bathara menika mung piyayi loro. Siji Prabu Sri Ramawijaya, loro Prabu Sri Bathara Kresna. Apa sebabe nganggo jejuluk Sri Bathara? Merga piyayi kekalih menika tilas titising Sang Hyang Bathara Wisnu. Sinten to Bathara Wisnu? Niku dewa sing tukang nentremke jagat, dewa sing tukang ngandum kabagyan. Iya, Bagong. Nggih. Nek sing ketaman pegebluk niku Ngastina, niku wong niku wis nglumrahke. Merga Ngastina niku nggone wong jahat, Ngastina niku nggone wong elek. Nek entuk bebenduning dewa niku wis pantes. Nek sing ketaman pegebluk niku negara-negara sing ratune ratu lumrah, ora titising dewa niku memper. Merga niku menungsa lumrah. Ning kok sing ketaman pegebluk papan panggonan sing dilenggahi ratu sing titising dewa. Ha niki teng mriki niki sing aneh teng mriki. Mula panjenengan ampun gampil percaya. Nuwun sewu lho kula ora ngubup-ubupi, kula ora obong-obong. Ning niku kanthi napa jenenge nggih? Napa ya? Allah kowe iki nek omong sengaja terus mandeg dalan lali. Niku berdasarkan napa sing di kula aturke niku mung berdasarkan napa sing kula petung ngoten. Dadi napa-napa niku dudu petung digelar lan digulung. Aja nganti buntung tembe wingkingipun. Nuwun sewu lho, mboten ngubupi, mboten obong-obong. Ya nek sing rawuh menika Kresna tenan. Nek plastik palsu. Nek palsu pripun? Ayo. Mangga pustaka Jamus Kelima Sada menika mboten kok ming panggesanganipun Sinuwun Prabu Darmakusuma. Ning niku dadi penguripane wong sak negara Ngamarta. Mula wis dadi
Wis dadi napa disekseni piyai akeh nek Pandhawa ora kena pisah karo pustaka Jamus Kelima Sada. Nek Pandhawa pisah karo pustaka Jamus Kelima Sada, wong sing ora seneng karo para Pandhawa gawe cintrakaning para Pandhawa angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Nuwun sewu, dienggo tumbal niku api-apike mung dipendhem. Mongko nek dipendhem niku ora bali meneh. Nek wis ora bali, sapa sing kapitunan? Ya bener, Sinuwun Darawati niku pancen dadi pujangganing para Pandhawa. Ning arep dadi pujangga, arep dadi pengayoman, kudu sing teliti ngati-ati. Mbanganipun kebacut diwenehke, dilalak kok dudu Kresna tenan, ming apus-apus, ming arep gawe cintrakaning para Pandhawa. Cobi, sapa sing bakal kacintrakan? Maning jajalan sukertaning bawane iblis lanan. Hei Bagong. Bagong. Gong, timbali Ndara Baladewa iki lho. Ngapa to ana masalah apa to? Ha iki eneng masalah kowe mau muni apa kok dadi kowe tembak tak masalah. Kowe ngelek-elek Sinuwun Darawati sajae dulure tuwa ora trima. Lho, sing tak elek-elek Sinuwun Darawati kok ora Prabu Baladewa kok. Aku ora ana masalah karo dheke kok. Timbali maju. Ora arep maju aku nek mundur ya gelem. Timbali maju. Mo. Bagong. Pono kawan Bagong. Nun, maju rene. Petruk mundur. Nggih. Karepmu kowe. Serasakno. Ayo kena maju kono. Kowe ngapa itu aku kene wae lho. Ngemaju kene. Iki wis tak uyuhi nggone. Moh, wis ben. Ya wis ben. Kowe ora dimesing. Ora wis. Kowe nek engko ndak aku sing diseneni, kowe sing gawe masalah kok kene wis. Ngeyel kowe iki wis. Wonten dawuh. Ah ngono tanggung jawab. Jagung bakarane le. Tanggung perkarane. Kowe mau guneman piye? Kowe mau guneman piye? Kaki balenono. Kaki balenono aku tak krungu kowe mau guneman piye kowe prasaja karo Baladewa. Sing pundi akeh banget ta. Sing pundi sing ditakoke? Kowe mau nek Kyai Prabu Kyai Prabu Kresna sapa? Kowe mau nek Kyai Prabu Kresna kuwi panjalmaning mungsuh, ngono to kuwi? Ming upama. Mbok wong ki rasa gampang nesu. Nuwun sewu lho sampeyan niku Nalendra. Kula ora ana perkara karo sampeyan, sing kula urus niku Prabu Kresna. Prabu Kresna kok sing nesu Prabu Baladewa. Lho, ora melek mripatmu? Yen pancen mripatmu picak, kupingmu krungu, yen pancen kupingmu budhek mripatmu weruh. Wong sajagati ngerti yen Tanata Mandura Prabu Baladewa iki kadange Werdanata Ndarawati. Lah kok dadi kowe nyanyam asmane Kyai Prabu Kresna? Lah kok dadi kowe nyanyam asmane Kyai Prabu Ndarawati? Kowe ora ngilu karo githokmu. Kowe iki ming batur, ming gedibal. Kowe iki ming kawula, kowe wong cilik. Lah kok wani nyas marang Kyai Prabu Ndarawati? Anggepmu kowe iki apa? Pok kowe. Ngene omong iki diatur. Ora sok gleleng kaya ngono kuwi. Sing meneng atur tapuk cangkemmu lho. Bos iki aku ki mikir lagian malah cerewet to. Ayo Gage, karo wangsulan apa? Gage, wangsulan apa? Wangsulan wae Mas, kula nganggo dasar kok. Kula wani matur kaya ngoten niku merga wis kejadian banyak sekali di mana-mana. Ketoke dadi sedulur, ketoke dadi kanca ning janjane wis gawe ngrekasane kancane dhewe niku akeh banget. Tur nuwun sewu napa sing kula kandhake niki napa kleru napa? Sing kula omongke niki napa kleru napa pripun? Kula ora wis omong to, Ndarawati kok ketaman pegeblok, mongko sing dadi ratu niku titis dewa. Niku rak sesuatu yang mustahil. Mustahil. Ora ketemu nalar, ora ketemu ngakal. Meng kula benerke omongan kaya ngono kok sampean muring-muring. Ning kowe ora ngilu karo kahananmu. Kowe ora ngilu karo gicokmu. Yen kowe iki ratu sak pepadaning ratu sakarepmu. Ning kowe iki batur, kowe iki wong cilik, kowe iki wong kere. Kowe gedibal 17, wong elek nyolok mripat. Lah kok dadi kowe wani nyes marang Kyai Prabu Kresna? Kowe ngilani jadaning Baladewa padha karo. Kula ora ngilani sapa-sapa. Kula niku ora ngilani sapa-sapa. Nuwun sewu Mas, mbok nek nyuwara niku sing penak. Nyuwara niku sing apik. Sampeyan dadi ratu kok terus karo sapa-sapa nuding-nuding. Gedibal 17, wong elek nyolok mripat, mung kere, mung batur. Kowe iki mbiyen ora tak coblos ora dadi ratu tak kandhani. Sadar ora kowe? Aja ngeceng karo kawula cilik. Justru
kawula cilik iki wajib to ayomi, ora konjur kaya ngono kuwi. Dumeh gejangkrang sila tumpang kendangan jengkul neng kursi sing nglungguhke kursi sampeyan ki wong kaya kula, wong kaya Petruk ngene iki. Paham? Wong arep sapenake dhewe lho. Kanan wis tentrem arep digawe kisruh, kanan wis tentrem arep digawe geger ki maksudmu piye? Aku meng ngomongke apa nane kanthi dasar bener, ora ndek niat apa-apa bol. Lho. Bol piye? Lho, jenengmu sapa? Baladewa. Tundang bol kok ora gelem. Gong. Ndara Baladewa kok bol jijiki ora. Ayo muni kowe. Adu omongane karo Bagong. Sing tae cewek meneng wae kok sampean sapenake dhewe ora. Terus sampean ku nek kula wong cilik gedibal 17 wong elok nyolok mripat. Nuwun sewu, sadurunge sampean dadi ratu niku sampean wong pundi? Wong endi wae? Sampean niku nek durunge dadi ratu, nuwun sewu, sampean niku wong Widara Kandhang. Nggih to? Wong Widara Kandhang, panjenengan menika ya petani, panjenengan nika ya mikul garu luku, turut sawah. Ngono. Mula elinga marang kahanane ora sak penake dhewe. Kula ya ngerti sampean niku wong nesu, gampang wong kau wong dosa. Ning nuwun sewu, nesu ki kena, ning perkarane didelok ngoten lho. Tinimbangane sampean mengke kewirangan, kula ora ndek masalah karo sampean. Sing tau neunekke meneng wae kok nuwun sewu sampean kakangne kok usile malah jajal-jajal. Sak penake dhewe ora. Kula ora seneng carane ngono kuwi. Gong, ngapa? Ki ngono dadi geger aku ora melu-melu lho. Watu tok ndasmu. Ya melu wis rombongan. Ha kowe omonganmu ngono aku wedi. Ngono nek Ndara Baladewa nesu tenan piye? Ya sembah. Sing penting ade wangsulan sik. Kowe ki jirih, Bona. Oh, ora sembodo ora. Sing dunak-unekke aku kok sing kemringet kowe. Ora perkara kemringet wedi, Gong. Kalah ya aku. Syukur. Rong bengi kamprung. Modar kowe, rasana engko. Wah. Perayaan aku pokoke perayaan. Wis apenake dhewe. Lha sajeng napa sampean? Saiki ngene. Kowe bali wae. Nun, Kowe bali. Tinimbane iki ku dadi perkara kowe bali. lho, bali pripun? Bali kandha karo bapakmu, Bali kandha karo Semar. Semar kor jugarake nggone mbangun kayangan. Aja duwe gawe mbangun kayangan. Semar kon ngilo karo gitoke. Semar kon ngilo karo kanane. Semar kon nyawang cengele. Semar kok mbangun kayangan iki Semar ki gablek apa? Semar ki duwe apa? Wong sekeng, wong ora duwe kok mbangun kayangan. Cecak nguntal cagak cebol gayo wulan wutung ngitung lintang tangi kelakon jemak wurunge. Bola iki dadi masalah tenan iki. Sabar, Gong, sabar. Sabar apa sing dunekke Semare? Nek aku ora apa-apa, aku dunekke wong kere. Wong ya kere tenan. Ha iya. Aku dunekke wong gedibal 17 wong ya gedibal tenan. Lah aku ki nek dunekke nek nyata ora nesu to. Wah iya bener ngono kan. Iya. Nek barang saiki sing dunekke bapak wis pira? Bayangno. Bapak ki sesembahane awake dhewe lho to. Bapak ki saben Idul Fitri diparani disungkemi. Aku dadi nang kene dunekke Semar wong sekeng, wong gedibal, mong kere. Ora ngilo karo gicoke, ora ngilo karo cengele. Nun sawu ngeten kula rada nesu ngadeg. Iya. Penyakit ora. Lho. Menteleng mripate. Menteleng wae gedhe kok mataku. Padake apa? Arep ngopo kowe? Saman ampun ngawur, Mas. Ampun ngawur. Saman ngunekke Semar wong sekeng gedibal 17 wong elek nyolok mripat mung kere. Dari sudut mana kamu memandang Semar? Dari sudut mana kamu memandang Semar? Semar tak tonton kanthi gelar lahir. Pancen bener Semar ki wong ora duwe. Semar ki kere. Ning Semar ing atase ming wujud kere tetep karo kewajibane, ora tau mangro karo kewajibane. Semar ki wong nrimo ora tau protes. Momong para Pandhawa sembian tekan saiki bayare ora tau mundhak, ora tau njaluk tundhaan. Semar niku wong napa?
Wong nrimo apa anane? Ngoten. Aku sampean ngunekke karo Semar Gedibal 27 wong ala nyelok mripat saiki ditonton kanthi batin. Ngerti ora? Batin. Semar ditonton kanthi paningal batin. Ala-ala kae Semar ning jane kae Sang Hyang Ismarja. Ngawur. Hah? Ngawur. Sapa to? Ismaya kok Ismarja. Oh iya Ismarja kempis-kempis ya to. Heeh. Nek ora apal iki aja sok nyebutke, nyebut banter ora apal kleru. Anu Ismaya, Ismaya kuwi kakangne Bathara Guru. Dadi Semar ki asline nek duwe titel Bathara Dosen. Lho. Sandhure Bathara Guru kok. Ae kangane Bathara Guru. Kowe arep ratu, ha to? Kowe arep ratu, arep kowe iki sewijining nalendra. Nek arep sugih mlegedhu, kowe iki nek piknik pol nang endi ya? Sing gayeng Tawangmangu. Tawangmangu. Pol nang Tawangmangu. Ning deloken iki wong kere ngene iki. Iki nek minggu nek piknik nang Kayangan, Bol. Aku tekan Kayangan kono iki didusi widodari. Hah? Ya dah, aku nak nyeluk Bathara Guru ki Om Kirun. Aku dadi kowe ngece karo Bagong. Ngece. Pak Sukron. Tonyoye. Lho. Rumangsane ngece karo aku. Nek pancen kowe arep ora trima perkara aku ngune-une karo Bathara Kresna, rubak wani, jembar wani, padhangane wani, petengane apa meneh? Wah, edian. Tantangane maut. Kok padhangane wani, petengane wani iki lek gelut piye kok? Padhang ya nang ngisor listrik. Nek peteng lek gelut ya petengan. Oh. Ya apa iso? Titis. Aja kuwatir pokoke pangira-ira. Aku petengane tak kira-kira wis cocok kok. Ah iya. Kene iki mesti. Ngerak tenan. Wong edan. Kowe lar melu-melu ora. Aku pengen notok. Aku nek disengene iki senggol katurke dosane. Manuk semaning jajalan ati iblis lanat. Saya ngina karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Saya ngecek karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Ayo, nek pancen wani, tak gawe sayembara perang. Sapa sing cilik gedene iso ngungkuli kadidane Baladewa, menang boyong pustaka Jamus nyang Jimat Limasada. Piye to iki, Matro? Ora dong. Kecepeten e. Ate tegal jam belajar lati saya jauh lebih jauh. Sila kalau bocor. Mek ngono kuwi krunguku. Digawe sayembara perang. Sayembara perang? Heeh. Sapa sing cilik gedene iso ngungkuli Prabu Baladewa, menang boyong pustaka Jamus Limasada. Lho, gawe sayembara we. Dasar para nyata. Tro. Gentane sik tak nguyuh. Padune. Nek ana sarek gelut dikon kakangne. Ajire cangkeme tok sing ngombo. Ora wani apa-apa. Kersane pripun? Tak gawe sayembara. Sapa sing cilik gedhe iso ngungkuli kadidane Baladewa menang boyong pustaka Jamus menang Jimat Limasada. Kula mboten marahi lho, Den. Kula mung mbelani adi kula Bagong. Ewadene sampeyan pun paring pangandikan kaya ngono. Wah, mbangane bali kula disin-sin wong sak desa. Teng pundi papane moneter kadidane. Wah, ora minggat gelandang negara gane ati ora. Manus maning jalaran suwun. Bagong sing wani nyuwara seru lah kok malah tenguk-tenguk nang kene. Pun sampean saniki nek iso menggalih nalendra pinter. Iya. Kula dedeke ming sementen Prabu Baladewa gagah gedhe dhuwur. Aga kula wani karo Prabu Baladewa niku napa kula wis kentir, Pak? Dugang pisan ya modar, mula kula sulihke Petro.
Lah Petruk wis metu karo Prabu Baladewa, lah kok kowe tenguk-tenguk nang kene. Niki kula ajeng ngetokke kasatriyan kula. Lho, ngetokke kekendelan kula. Apa to sebabe kula mboten melu metu mriko? Merga kula nek melu metu terus mungsuhku sapa? Panjenengan iso menggale mboten? Petra mungsuh Baladewa, terus aku kon nganggur. Kula niku wong ora tau seneng nganggur. Nek kakang kula gelut, kula ya kudu gelut. Lah terus karepmu. Lah, sing kira-kira piyai sing lenggah nang kene iki sing gatel tangane sapa? Bagong aja edan. Ora edan iki. Tenan iki serius. Kula manut mungsuh Raden Janaka. Oke. Mungsuh Prabu Kresna. Oke, sing ora ming sik kae. Lah kok ora kae piye? Modar. Lagi arep didak nyet ngopletuk modar. Lah terus karepmu piye? Sane ngaten mawon, Pandhawa mboten tumut-tumut. Kakang mungsuh kakang, adi mungsuh adi. Tegese piye? Baladewa mungsuh Petruk, Kresna mungsuh Bagong. Niku adil. Yen ngono kowe bakal nantang Koko Prabu Ndarawati. Nek pancen wonge wani, oke. Nek Prabu Kresna ki selawase urip ora tau perang. Nun sewu ming gaweane ming. Ning wangsa mana mangadil kowe. Wani karo aku. Sing ta wedine apamu? Werkudara tendangan wong iki. Nah. Wanine ming ngundang Werkudara. Saya nek esuk-esuk nika, wah glelange Raja Majapahit. Werkudara Kurawa dampyak-dampyak singkirna Werkudara arja madangi jagat. Ada, mbuh. Ya ora nesu. Dinganake kok nesu ora. Ora. Kowe sing arep nantang karo aku, sirmu piye aku manut. Suwe-suwe kok ming dinengke kok nglarake ati. Serius? Loh. Iki tenan. Oke. Wadhake rawani. Iki wis dadi kepastian. Petra mungsuh Baladewa, aku mungsuh sampean. Ora minggat saka arep aku tibani senjata cakra mati kowe. Lah iki eleke nang kene iki. Kowe wis tau ngerti Bagong duwe pusaka apa? Bagong ki nek gelut tangan kosong, entuk glugu geboke glugu. Entuk watu keproke watu. Ana nganggo senjata cakrane tenan ora imbang. Ora entuk ketoke pusaka. Ya wis, ora entuk ketoke pusaka ora apa-apa. Ayo gelut karo aku nganti mati. Kowe mesti mati saka tanganing Bagong. Sing kandha sapa? Aku wonge ora iso mati. Lho, sebabe nggawa power bank. Ora. Ora urek kowe, aku ora nggawa power bank kok kowe nggawa power bank. Aku cunduk Sekar Wijaya Mulya. Lho. Sekar Wijaya Mulya. Kowe panguripane wong tekaning pati sing durung winanci dadi aku nek tok pateni mongko durung wancine aku urip meneh. Oh iya. Iya. Terus kowe tak pateni, mesti tak uripke. Lho. Wong mungsuh kok duripke. Berarti aku ora duripke. Ora. Bangku jenenge ra adil. Masa kowe urip kok aku mati. Kudune nek kowe urip aku urip. Perang. Nek sing siji mati kok sing siji urip perang. Sing mati enggak bergerak. Meng begegek meneng wae. Mah aku ra moh omongan kaya ngene. Wegah aku nek tok pancing-pancing omongan kaya ngene aku wegah. Mah aku mboten kok sinuwun kula meng gojek mbangane ora ana. Gunuman lone kali ndoro niku tresna lahir batin. Iya. Arep sinuwun Baladewa niku gelut kalih Petruk nek kula karo sampeyan kula tetep ngajeni lahir dumugi ning batin. Iya. Nggih? Iya. Ora sida Bagong. Mboten. Arep nendi? Ajeng teng Jawi. Kula ajeng metu njaba. Oh. Ngono. Nggih. Pun nggih? Iya sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Petruk elekno aja wani karo Koko Prabu Mandura. Nun nggih ngestakaken dawuh. Ndara Janaka kula nyuwun pamit. Iya Bagong sing ati-ati Petruk elekno ya Bagong. Nggih. Ndara Werkudara kula nyuwun pamit. Bagong sing ati-ati Petruk elekno. Nggih.
Ndara Kresna kula nyuwun pamit. Ya Bagong sing ati-ati Petruk elekno. Nggih, matur sembah nuwun sampun ngemutaken dhateng abdipun Bagong. Noyah-nayah Baskara Titi Mangsa. Weh. Anu maksud kula ngeten iki. Gandeng pun paripurna napa sing kula aturke kepareng kula nyuwun pamit madal pasilan. Iya sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ngono nggih. Petruk niku pancen kaya ngoten nika. Nika niku gampang munggah getihe. Ngerti teng dalan ana wong mlirik wae diunekke ngawah mecicil ngoten niku lho. Dadi nika sirahe niku panasan wong niku. Iya Nek mboten kula elekke ndak malah mirang-mirangke ngatasé abdi kok wani karo bendara nggih to? Iya Bagong. Nggih, ngoten mawon nggih sinuwun. Iya. Pareng sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Sinuwun Kresna kula nyuwun pamit. Iya sing ati-ati. Ndara Werkudara kula nyuwun pamit. Iya sing ati-ati. Ndara Janaka kula nyuwun. Iya sing ati-ati. Ndara Nekula kula nyuwun. Iya sing ati-ati. Aku bali sik ya Yem. Nggih. Ora sampung pasewakan ketemu meneh ya. Nggih, ngestaken. Tak antari ning gubuk asmara. Ya, aja nganti lali janjine ya ta. Hah? Oke. Engko tetengok ning gubuk asmara karo ngrungokke podang kuning. Nggih, ngestaken dawuh. Ya. Ngenek iku terus diganti mlebu nang gendeng cucur bawuk ya. Terus patalon ayak-ayak. Nggih. Ngono ya? Nggih. Pareng sinuwun. Iya. Pun nggih, Den. Iya sing ati-ati. Petruk niku ngayal tenan soalé nek ora aku elekke sapa sing arep ngelekke Petruk. Awinganane nika Padura bojone memean ditugeli. Sapa? Petruk. Apa ora edan? Bareng arep memeni bingung, awak mesu kok memename. Pemean ditugeli to. Ora memper to. Iya. Pun ngoten mawon nggih. Iya. Nyuwun pamit. Iya ya sing ati-ati. Nyuwun pamit, Ndara. Iya. Pun nggih, Den. Iya sing ati-ati. Pun nggih, Den. Yo. Nek ora ngono Ndara rampung-rampung. Nek nganti Petruk gelut karo Ndara Baladewa, Petruk kena nenggala jus mati. Ara kula dhewe ta sing rekoso niku mengke. Ra urunga rame nggih kula to. Iya. Bayangno nek kena Kyai Nenggala Petruk cilik lara gedhe tekaning pati sing repot kula. Iya. Dadak ngundake mobil BKKBN. Wis werna-werna wae omongane. Pun ngaten mawon Den pamit nggih. Iya ya sing Pun nggih. iya sing ati-ati. Pun nggih Den. Iya sing ati-ati. Mangkelake. Oh iya Dek, 2 minggu sadurunge. Ora-ora jane kowe iki arep ngopo? Aku kok ora tanggap to ya. Mbok yo gek dulungi 20 apa. Oh, blas ora ana kok. Apa perhatian sithik wae lho. Njaluk dhuwit. Ha mestine Nalindra Sinewaka ora nyekel dhuwit Bagong. nggih mpun, Ndara Janaka. Sesuk nek aku tekan Karang Kadempel tak paringi. Ndara Kresna Ora duwe. 10-10 Ora duwe. Lah sing mau Ora duwe. Edane kok daulet to iki. Wah, jan. Ora duwe. Durung ngomong. Wong kok cethile ngecek kok. Lagi dicedhaki muni ora duwe. Ya nek njaluk dhuwit nek ora, nek arep sungkem. Sungkem apa? Kowe kok sungkem. Nggih pun ngoten mawon nggih sinuwun. Iya ya sing ati-ati. Kirapate Handakawana ta iki? Inggih. Kowe sebo kok nang kene. Datulaya sampun kebak. Kowe nggodhe 300 lho. Gadah. Nek tak jili. Tak silih sik tak gawane. Lah mangke anggenipun mangsulaken Njaluk Kresna. oh inggih. Ben ngono wae ya kuwi. Lah aku pate kok nganggokake kaya ngene iki. Ndelahi. Monggo. Jenangan. Niku watu. Jenangan wae. Lho, sesak iki lho tak nggo. Sesak kok digawa lunga. Tak dol. Oh. Padha wae ora. Kae apa memper Werkudara?
Utang pate Andakawana kok sing kon nyaur aku ki apa ora? Ora batur edan ora kelakon to. Koko Prabu namung semantena Bagong menika namung Panakawan. Yayi. Klelanana kula nyuwun pamit medal pasilan. Kula badhe ngemutaken dhateng Koko Prabu Mandura. Sampun ngantos damel geger negari ing Amarta. Koko Prabu sembah kula ingkang gumiring jengkara paduka Kanjeng Koko Prabu Ndarawati. Werkudara piye Arjuna kulungan paring adhawuh kepiye mungguh penemuning Syadi sapa ingkang bakal nampa pustaka Jamus. Aku percaya marang kabijaksananing barep kakangku lan aku percaya apa ingkang mbok tindakake ora bakal kleru. Arjuna kepiye namung dederek kersanipun Kakang Jodipati nanging saora-orane Syadi kudu darbiatur ingkang sayekti bisa gawe padhang penggalihipun Kakang. Barep kakangku saking tindak tanduk ingkang bakal dilakoni aja kanthi kleru nyebuta marang panguwasaning Gusti. Iki wancine bedhug munggaoning sanggar pelanggatan nindakake manembah ing wanci bedhug. Sawise rampung nyebuta asmaning Hyang Mahanasa marambah makaping-kaping supaya entuk pepadhang penggalih ing barep kakangku. Sawise kaya mengkono tumuli paringna sapa aku percaya marang barep kakangku. Kadangipun Kakang Dimas Werkudara banget gawe bombong penggalihipun Kakang yata yayi ento pancen kaya mengkono pun Kakang bakal nindakake kelawan apa kang dadi pamrayoganing sira Yayi Dimas Werkudara. Barep kakangku mangsa Baranga budalna kang padha seba ingsun arsa kundur ngedaton Dimas Werkudara. Yo ngestake dawuh kaya wis ora ana dawuh maneh. Purna gatining panangkilan Sanotra kundur kedaton jeluk saking dampar ketana kirapit gambaran gading kadheraken sangganing Promban Cedi manggung ketanggung Joko Paloro ingkang sami ngampil upacaraning Prabon kawijining saking Mandrawa tindak Nyosri Narata katiron saking Mandrawa kaya tansah ngerang penggawe sang nata wau.
pesating sumbana sumusuping rasa jati tan kawusa manjing telenging daton neno gandha sampun iki Lurah Petruk tuwin Lurah Bange mlajar-mlajar medal tapel wates negaring Amarta Kacarian putra lamun kawekasan Yeka wisanggeni maya Wisnu Pradenta wisanggeni maya Wisnu Pradenta Aku tok kok gondel iki ngopo iki, Gong? Kuwi arep nang ndi, Tru? Arep mulih. Lho, mulih piye? Mulih matur kersaning Bapak. Nek aku le diutus mboyong para Pandhawa ora kelakon gagar wigar tenantuk karya. Terus aku arep matur karo Bapak nek aku ora iso mboyong Pandhawa sinambi mundi pustaka Jamus Klimasada. Terus nek arep Glutra Prabu Baladewa sok kapan? Nek aku Glutra Baladewa ki modar, Gong, tak omongi. Aku ki ndek pikirane. Sinuwun Mandura ki nalindra digdaya sekti kalintang jayaning perang. Tur duwe pusakane pirang-pirang. Terus aku mengko awaran kaya ngene iki. Nek musuh Prabu Baladewa ki padha karo sulung mlebu geni, iwak kecemplung ing wuwu, tangeh uripe mesti tekaning pati. Terus ayo mulih wae le. Golek slamet mulih matur karo Bapak. Terus rumangsamu nek kowe golek slamet mulih matur karo Bapak ki rampung perkarane, heeh. Ngono. Mestine rampung. Merga Pandhawa ora kelakon diboyong ning negara utawa ning Karang Kadempel, Bapak cabar nggone bangun kayangan wis rasa dadak werna-werna. Engko aku tak matur Bapak ora usah aneh-aneh bangun kayangan. Truk. Bapak le ndek niat bangun kayangan iki nganti direwangi meneng wae kaya wong lara lho. Kuwi berarti Bapak ki le mikir ki tenanan ning ati ora mung sembrono. Kowe diutus karo Bapak mboyong Pandhawa ki ya lahir batin Bapak percaya karo kowe. Nek nganti kowe mulih omong karo Bapak, Pak, aku ora iso mboyong Pandhawa. Wis mangsa boronga Bapak. Kowe ngerti to watake Bapak? Bapak ki nesu ya guyu, seneng ya guyu. Ora tau diketokke praupan sing sedih ki ora tau. Ning kowe matur ngono kuwi atine Bapak ki lara-lara. Ning kowe ora iso maca atine Bapak. Bapak kelara-lara atine, esane ming mesem. Tumrap kowe Bapak ora kelara-lara ning jane Bapak ki wis nenutuh karo awake dhewe kongkonan anak ora iso ngrampungi karya kuwi ning atine Bapak. Oh ya ngono ya, Gong. Ha iya. Ngayal ora. Ha terus kudu nggawa Pandhawa ning Karang Kadempel. Mungsuhe Prabu Baladewa. Terus masalah buat lo. Mungsuhe Prabu Baladewa terus ngopo? Aku mesti modar. Wong ki sing dinteni apa aku tak takon? Hah? Wong kene ning alam donya ki sing do dinteni apa? Sing dinteni ki mung do antri modar, Tru. Anut carane dhewe-dhewe dipesthekke dening Gusti, umure tekan pira, kuwi kabeh do antri dhewe-dhewe. Wong karo mati kok wedi. Wong ki nek wedi karo mati mbiyen rasa urip. Oh, mbaya. Kowe tak pikiran. Terus saiki ki mungsuh Baladewa. Rumangsamu kowe maju terus kowe mati. Apa pati uripmu iki gumantung Baladewa apa? Heeh. Wah, critani jaman nabi-nabi mbiyen ya, Truk. Waduh. Iki ra sembrono lho, Gong. Iki tenanan. Iya, iya. Kowe ngerti Nabi Musa kae? Kae isone ampuh digdaya. Heeh. Tekene kae merga entuk firmaning Gusti Allah. Musa teken kuwi tutukno ning laut. Laut Merah bakal membelah.
Oh iya. Ning nek wis Gusti ora menfirman apapun, tekene Nabi Musa ki ya men teken tok, tutuke laut ya ora mbelah. Ning merga saka keparenging Gusti sing maune ora mungkin dadi mungkin. Terus padha uripe menungsa. Kowe mungsa Baladewa ki nek Gusti ngeparengake Petruk ora mati, mbok dicocoki nenggala nganti babak bunyak kowe ora modar. Merga sing duwe pati uripe menungsa ki sing gawe jagat. Oh iya ya. Kandhani wah blokon. Nek ngono aku tak wani karo Prabu Baladewa. Karepku ki ngono. Ning aku le mlayu ki mojane ora perkara Baladewa, Gong. Perkara apa? Perkara Sinuwun Mandura sajahe kok licik. Licike piye? Ngundang anak-anak Jodipati. Sapa wae? Antarja, Gatotkaca, Antasena. Daran-darane awake dhewe. Mesti kuntul dikandhake dandang, dandang dikandhake kuntul. Aku sing janjane ora luput digawe luput supaya putra-putra Pandhawa do ngrangket karo Petruk. Terus masalahe nek mungsuh Baladewa aku wani, nek musuh anak-anak Pandhawa apa ya memper aku kuwi wong gerangan lho, Gong. Aku kuwi wong tuwa, nek musuh bocah-bocah disurak karo wong kono-kono. Tergantung. Nek bocahe ngayal tuthuk ndase. Nek bocah iki mbangun miturut, wong tuwa kudu ngajeni karo bocah. Nek bocah iki pancen wis wani karo wong tuwa, nggo ngopo bocah kok dieman. Ngono ya. Aku nek dong ngene iki mlethek to. Oh. Mergo wareg. Wah iya. Anggere aku rada ngelih sithik iki goblokku ora jamak-jamak. Ya ora apa-apa. Kuwi malah wigati, malah penting. Ning aku kok ora tegel. Wani karo Ndara Garwaca, Ndara Antarja, Ndara Astina. Ngene wae. Andom gawe ya. Engko nek pancen anak-anak Pandhawa kae do tekan kene. Heeh. Takonono arep do ngopo? Nek pancen arep gendhak sikara karo kowe, arep nyilakani karo kowe, kowe rasah melu-melu terus. Kowe nek pancen ora tegel, wong ora tegel ki ora bakal tekan tegele. Kowe ngomongan aku rampungane kabeh. Lho. Iki ora ming waton jeblak lho cangkeme iki. Iki masalah lho, masalah yakin. Wani apa kowe? Sing tak wedani apane? Engko nek tak rembug ora kena, malah do nyekel aku. Aku tak tengok nang mburimu ngono. Ya. Kari jawel aku dugangane kabeh kok terus. Asli ya, asli. Hah? Nek asli aku seneng le. Tegese iki nyambut gawe iki wong loro. Heeh, ning ora minggat lho. Ora, mbok titenono aku dilirik terus wis. Nang kono terus aku. Tak siap siaga. Ya. Nek dijak rembugan ora kena, jawel aku. Ya. Asli ya. Heeh, lho kae. Wis arep tekan kene kok. Wis rasa wedi nang aku. Wedi nggo ngopo? Ya, ya. Pawanggul mungguh ngayuda kewawak bawatnya bentar bawatnya bentar kewawaknya mungguh ngaloga ngati-ati toto-toto siap takoni tre kira-kira ora kena kandhani jawel aku dupane ya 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 saiki wong oh sik sabar rasa kesusu nuwun sewu Ndara Antasena ya aku tekan kene Tru nggih kok pasuryanipun benten kalian biasanipun nyawang Petruk sajahe kok kaya mboten rena penggalih Den. Terus aku tekan kene aku tak takon karo kowe jujur karo aku ya. Nggih, mboten ajeng kula wantun goroh wong kula ning Ponokawan.
Kowe wani karo Mandura ya? Kula? Ya. Pripun? Wani karo Mandura? Oh lha nggih. Teng Kedhaton negara Ngamarta. Yen ngono bener ngendikane Mandura. Yen Petruk wani karo Nalendra Mandura. Petruk, kowe iki ming batur, kowe iki ming Panakawan, kowe ming Gedibal. Mesine kudu ngerti tata krama, ngerti unggah-ungguh. Siwa Mandura ki sembaning para Pandhawa, sembaning putra Pandhawa. Lah kok dadi kowe wani karo pepundhenku Siwa Mandura. Yen ngono dina iki mapano, tak bondo tanganmu tak krincung sikilmu. Kaleboke pakunjaran, gedhe-gedhene kowe bakal nampa pidana saka negara Ngamarta. Dadi rawuh sampeyan mriki mengajeng bondo Petruk, mengajeng nyilakake Petruk. Ora jeneng tak cilakake, ning kudu anut pernatan hukum. Nek kula salah monggo, ning nuwun sewu kula ora salah. Kowe wani karo Siwa Mandura tegese kowe salah. Mergane kula salah kula ana perkara karo Siwa Mandura lan kula mbelani awak kula dhewe. Rasaku ki gunung tanpa guna. Manut apa ora? Nek kula manut, penak awakmu. Nek kula mboten manut, lara apa sing tok jaluk Antasena mentala njatosi karo kowe. Gong. Ayo Lek. Sik weteng kula ora Indra. Lara piye? Mbah iki mah senut-senut ngono. Waduh, ati was tak jawil. Tak jawil jengkulmu mlacot kowe. Mosok wong lara wetenge kon gelut ta jelas kalah. Ha terus jak omongan sing nek mari tak sikate terus. Oh iya, heeh. Pokoke diulur wektune. Ya. Lah piye to kok iso lara? Wis ta, cerewet sing srenut e. Ya. Nuwun sewu, Den. Nek kula salah, dasar kula pancen bener-bener salah mang cekel. Ning nek kula niku duwe pawadan, kula duwe dasar, duwe alasan mang midhangetake sik alasane Petruk. Wong niku nek arep ngrampungi perkara aja mung entuk pelaporan ing sepihak. Ning sing duwe masalah ditakoni kabeh. Lara-larai piye? Pihak pertama, pihak kedua. Sampeyan teng tengah-tengah. Mengke mang saring, mang timbang sing bener endi, sing salah sing endi. Niku lagi kecekel bener lan salahe. Niku jenenge adil. Ning nek sampeyan ming terus gugu ngendikane Siwa Mandura, Petruk ora entuk bela awake Petruk, niku sampeyan ora adil. Ora iso ngedeke hukum negara Ngamarta ning malah ngrusak hukum negara Ngamarta. Kowe arep duwe dasar apa? Ngaten. Kula sowan teng negara Ngamarta. Niat kula diutus Bapak Semar kon nggawa para Pandhawa mboyong rawuh teng arang Kadempel. Wigatine dadi syarat Bapak Semar nggone bangun kayangan. Bapak Semar niku kepengin bangun kayangan uriping para kawula sak negara Ngamarta embani wonten kayangan kebak karukunan lan kebak katentreman. Syarate kula kudu mboyong Pandhawa 5 cacahe. Jebul sowan kula menika sampun nyareki rawuhipun Sinuwun Ndarawati kaliyan Sinuwun Mandura. Nalika semanten Sinuwun Prabu Puntadewa ngendikake nek bingung arep diparingi sapa wis teka Jamus Klimasada. Lah niki lambene niki. Niki sing kuwar-kuwar. Nuwun sewu, Pustaka Jamus Klimasada niku panggesanipun para Pandhawa. Nek Pandhawa kelangan Pustaka Jamus Klimasada, wong sing ora seneng karo Pandhawa gawe cintrakaning Pandhawa angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Sinuwun Mandura ora trima. Petruk kantong bolong menungsa ratatanan Bagong kere Gedibal 17. Lambene treweteh kaya betes sing menapa pategalan. Ndrewili kaya grojokan. Wis kaya ngoten nika Sinuwun Mandura nek duka rak ngoten nika. Ya. Kula dunekke kere ora apa-apa, dunekke wong Gedibal ora apa-apa, wong kula ya kere tenan. Ya. Lah bareng nyandak bapak. Bagong. Bali kok ndoro bapakmu. Bapakmu wong sekeng, wong ora duwe, bapakmu wong melarat. Kok arep bangun kayangan iki kon ngilo karo raine, kon ngilo karo cengele kae. Nuwun sewu. Nek upama sampeyan niku anake Ndara Werkudara terus kula lokke, Antasena. Omong karo bapakmu. Wong delogak-delogok. Ra iso ndodok, ra iso ngopo-ngopo. Wah, weh turut dalan. Wong sing muni tak jotosi. Padha karo aku, Mas. Niku padha kalih kula. Nek kula sing dunekke ora apa-apa, ning nek bapak sing dunekke niku nusuk ati kula. Ngoten. Bapak kudu tak belani. Lah kula kalih Bagong niku belani karo bapak. Mergo Sinuwun Mandura wis nguneke kaya ngoten niku, wis ora wajib diajeni, wis ora nganggo unggah-ungguh. Mula kula wani karo Sinuwun Prabu Mandura niku ora kok wani karo Nata Mandura, ning wani karo pambegane sing ora becik kaya ngoten niku. Pun, ngoten niku alasan kula. Dadi perkarane ngono to.
Heeh, anu iya, anu nggih. Wah, yen perkarane ngunyul tenan. Yen kowe tak cekel aku kleru karo kowe Petruk. Lah, kene sampeyan iso menggale. Suknen niku dijak omong-omongan sik ora waton terus ngegongkele okol. Terus ngegongkele dedaya sapa-sapa arep dicekel sapa-sapa arep dirangket. Wah, mboten sae kedadosanipun. Pripun? Sios nyekel kula napa mboten? Ora. Malah kowe tak anggap bener perkara iki Petruk. Wis penak wetenge, Truk. Mari, wes, aku ora krungu matus menawa. Iso ilang angine jan. Oh ya syukur. Nah, piye gajul ya? Ora wis. Iki wis siap aku rasa wis. Wis aman kok. Oh ya syukur. Lah terus ning yen aku wis ngerti kahanane iki, aku ora sida nyekel kowe, ning kowe durung tentrem. Lho kok durung tentrem? Sing bakal tekan kene Kakang Garukaca Kakang Antarja. Nek aku iso tok jar rembugan. Ning nek piyai loro kae angel dijak rembugan truk. Waduh. Ndasku kok migren ya. Piye ndase dipecah apa piye? Ya ora ngono. Aku iki nek muni ana masalah terus sirahe mumet wetenge lara, nek ayem ya sehat. Heeh, aku ki karang embuh. Kita ki ragaku ki ora trima nek aku ki ndek masalah ngono lho, Truk. Wis pokoke iki diampet wong loro. Loro dilakoni, penak dilakoni, cilaka dilakoni. Siap. Lah terus kula kudu pripun? Ning ora usah wedi. Aku ngewangi karo kowe. Nek pancen ora kena tok kandhani, ora kena tok elikke, tok kandhani sak tenane perkarane piye, dheweke isih bakal nyekel karo kowe, kowe kandha karo aku. Kakang Garukaca, aku sing nandingi. Monggo aku sing elikke, nek pancen Kakang Garukaca ora kena tak elikke wis ben. Antaraning anak Perkudara padha bentak sirah, padha regejekan ora apa-apa. Sing baku aku mbelani karo bener Petruk. Nah, ngono kuwi karep aku. Wah, guyu hahaha. Wis iso gleleng saiki, Truk. Ha terus lek ajenge wangi, engko nek Kakang Garukaca tekan kene, nek dheweke nantang karo kowe, utawa arep nyekel karo kowe, wani nono. Nek mriko ana sutenan kula diajar tenan, tak tambani nek kowe lara. Kangge napa? Banyu sungutku iki. Nek diperes iso metu banyune, iso nggo tombo. Oh, nek mati tak uripke. Iki yo kok nguripke wong tekaning pati. Oh, nggih. Pun ngoten mawon nggih, Den. Yo wis karya slamet yo Truk nggih. Lah ajeng tak pundi? Aku tak ambles bumi. Sik. Lah mengko nek kula lara, kejet-kejet arep mudhar nika. Sing nambani sapa? Nek sampean teng jero bumi lek nyeluk piye? Bagong kon gedruk lemah ping 3. Engko aku jedul. Oh, nggih. Wis ngono ya, Truk, nggih. Ngopo, Bagong? Anu meng jajal kok. Wong edan ora. Ayo dijajal sih ya, Truk. Ha iya. Engko nek di ngono-ngono ora metu. Engko nek tiwas aku mempeng lek jeluk ngono. Ora metu cilaka ta? Ha iya. Nameng lara ta, Truk. Ha iya. Rugi. Wis tekan kene wae ayo ditunggu nang kene nek Garukaca tekan kene tandangi kok. Nek Ndara Antasena engko bakal nambani karo awake dhewe. Syukur bage nek Ndara Antasena gelem mangsuli pengendikane Kakang anu Ndara Garukaca. Ha, dintane kene pokoke. Ya. Rikata Dyan Gatotkaca kinon mapak karya suta teka pira Kresna parta maneher parta maneher saktinira ing ujaran wang-wang
semunggar cita Om Ndara Gatotkaca. Iya. Petro. Nggih. Nuwun sewu kula ngaturke bekti katur nggih, Den. Ora sudi napa bektine menungsa sing wis mirang-mirangke karo Pandhawa, mirang-mirang karo putra Pandhawa. Kok pangandika sampeyan ngoten? Ya, Petro, prabtaku ana ing kene. Ora bakal paring ganjaran kelawan kowe nanging bakal takon karo kowe. Nggih, kowe wani karo Siwa Mandura. Nggih. Petro, nun. Kowe ora mawas Siwa Mandura kuwi sapa? Pepunden. Mesine kuwi aja nganti wani karo Siwa Mandura. Lah kok dadi kowe wani karo Siwa Mandura, Petro? Kelakuanmu ingkang mengkono mau. Sayekti kowe ngorek-orek marang pasuryaning para Pandhawa. Kowe jering sastra wirang marang putra Pandhawa. Gatotkaca isin duwe abdi kaya kowe. Kowe manut tak rangket, ora manut aja kelakon dosa. Aku mentala karo kowe tinimbang aku duwe batur sing tansah mirang-mirangke karo Bendara. Mapano Petro tak pancat pundakmu tak untir gulumu tak gembol ndasmu Petro. Kagiat risang kapirang uri nangkul kinempit kempit dosang reknaning bawono nuwun sewu Den mak tratap ati kula barang sampean paring pangandikan Petro kowe nek manut tak bondo tak amlak princo sikilmu nek ora manut mapano tak pancap pundakmu tak untir gulumu tak gembol ndasmu. Nek sampeyan ngendika Petro, kowe tak pateni. Ngoten ati kula malah mboten napa-napa. Ati kula malah mboten pripun-pripun. Nek bareng sampeyan ngendika Petro, mapana tak pancat pundakmu tak jebol ndasmu. Kula niku wong tuwa, Tut. Kula niku wong tuwa. Dindas-daske kaya ngeten niku teng ati niku rasane lara banget. Saya meneh ndas apik-apik kok arep dijebol wong urung tukul kok arep dijebol. Mulya sing apik nek paring pangandikan. Terus kula klerune nggo napa kok sampeyan iso tegel kaya ngoten niku. Ati kula lara, Den. Ati kula sakit. Sampeyan kula omong wis cilik nganti gedhe semanten iki kula tau njaluk bayar. Kula tau protes karo sampeyan, kula tau njaluk undakan dhuwit. Mboten tau. Kula mung nampa panane. Sampeyan kula tutke nyambut gawe adoh tanpa mangan barang ya kula mboten protes. Nganti direwangi kula kalih Bagong niku urunan. Niku kula ya ora protes. Nek sampeyan ketegelen banget lek ngunekke Petro tak untir ndasmu. Ibarate kaya dene timun mungsuh duren. Kula niku timune sampeyan durene. Nggo manguntir. Terus meneng ora srewet. Ora modar tenan lho. Mang pateni kula mboten apa-apa. Mang pateni. Ning kula mati. Mati kula dipateni sampeyan nyawa kula tekan swarga. Mesti ketemu karo mbahmu Prabu Pandhu sing pun teng swarga. Petro, kowe kok wis mati? Nggih, sinuwun. Kena ngapa Petro? Batene entek. Sinuwun Prabu Pandhu mesti takon sing mateni sapa? Sing mateni putu sampeyan. Anake Ndara Werkudara sing jeneng Gatotkaca. Putu sampeyan kula omong ora ngerti labet-labete Petro. Ming nuruti omongane wong sing durung karuan bener lan lupute. Mang pateni Den, ikhlas lahir batin kula Ndara. Jos. Aseme kowe ngapusi to? Heeh. Bajigur iki. Tak kira nek nangis tenane aku wis tratapan. Sirahmu tak cedhakke tangane Ndara Gatotkaca.
Engko nek Ndara Garukaca cek ruwetuk modar kowe. Lah arep benake piye? Gulu ora iso dilas. Tenang wae sing jeneng wong sandiwara kuwi kudu lahir batin. Ora kowe kok iso nangis ya, Truk. Monggo kowe iki arang nangis lho. Asli tenan lho ta. Wong anakmu sing bayi mati kowe nanggap dangdut kok. Cengelmu kuwi ora. Kowe iki ora tau ndek sedih kok iso nangis. Mripatku tak keceri Brambang. Brambang tak remet tak kecerke mripatku. Wah. Terus dilewen-lewen kari njewewek. Asem. Kok iso ya? Ha iya, cah pinter kudu ngene iki Ndara Antasena ya nek digedruk ping 3 nek metu, nek ora Ha ya kowe. Sing aku wedi ki nang kono kowe. Tiwas mempeng lek ngono. Ora metu ha ta? Ha iya. Apa ora gawe gelo? Lah iya. Antasena iki iso ngapusi. Kae ratu ndugal kewarisan. Lah iya. Terus piye iki? Kari siji. Sapa? Antarja. Ki Antarja nek tekan kene, ha iki ngene, Gong. Piye? Aku wis ngalahke loro. Sapa? Antasena karo Gatotkaca. Kowe ndene ya diutus bapak to? Heeh, ngancani kowe Andum gawe tegese sing adil. Gatotkaca wis tak undurke, Antasena wis teluk karo aku, sing maju terakhir Antarja, kowe sing tumandang. Aduh. Nek modar, Ayo piye carane kaya aku iki lho. Sirah gedene semene iki mbok isine utek. apa rumahmu telek iye? Iki isine ya utek. Ha mulane nggo mikir ngono lho. Nggo mikir men supaya iso duwe cara ngalahke Ndara Antarja. Oke. Kono truk ngaso. Ya. Engko mesti wonge mak jedul ngono. Ha iya. Bagong, Nun. Nanti Petruk. Nek muni ngono piye, Truk? Omong Petruk ora ana. Oh iya. Nek kono tak golekane. Kowe muni langkai dulu mayatku. Oke. Sekarang ngaso, Truk. Ya. Kakangku wadake. Sesuk njaluk ira kok aku. Mah kualik lek ku gayah malah. Ayo, amuk Srangkang, Antarja tekan kene ngrasani Petruk tandinge anake Semar sing ragil barat.